ngopo di? Bedigasan dhewe nang kene ngopo? Aku ki nang kene ora bedigasan jare. Lah aku nang kene diundang. Sing ngundang sapa? Lah iki dalam rangka ulang tahun Kamajaya, Pak Dukuh, Bapak Sumarjono. Lah bedes-bedes jone ngendi? Wah, kon mang. Diundang, Kang. Wong tua ketok akon ngundang bocah-bocah. Lah kowe iki ngopo? Hei, Lah aku wis temandang gawe, lah kowe ngopo lagi teko? Diundang, Kang. Gae. wis. Sing wong tua men melantasi gawe. Ora ame begogok. Lah ket mau ki ngopo ngono lho. Ngerti Piye? Odi? Heeh. Aku ki bar saka Tegalan. Maco semono mbone. Kowe menang kene mah bedigasan wangi-wangi wong tua. Lah aku mau ki ngewangi Bambang kae kok ya. Oh nandul gedang. Mah disusul anake. Lah wong Bambang kok dadak toke wangi. Kowe meh diapusi nek karo Bambang iki. Wah lah wingi adu tangi sih kok kowe iki piye? Tang apa dhek ora gablekan apa-apa utang. Kowe saiki ngene wae, Kang. Asaku kan gunem bedes-bedes kanca-kanca diaturi diundang dene, Kang. Kok nyopo diundang rene iki? Lah nguri-nguri kabudayan Gedhok Lesong jare. Oh, ngono. Iya. Ya. Wis kono gek ndang cekak-ceket. Wah kene. Wah, madone ndi iki? Wene yo. Wah. Hai. Wah, iki sadulure dhewe akeh. Sluku-sluku Oh. bata Wah. Jogetane doang kok dhewe. Aku gagah sing ile. Ngono kuwi. Wah iki. Warung gombal. Yo yo pinter joget. Bang. Bali, Kang. Sluku-sluku bata sirama yang solo oleh bayu muda padet lolo mati ora obe obat ribut urip kuwe Rek ayo rek mlaku-mlaku ning kunjungan. Rek ayo rek rame-rame bebarengan. Sopo gelem aku golek kenalan cah ayu alor kita
etos kerja bantul projo Taman Sari. Karang Taruna Wijaya Kusuma Komisaria
pertaniane keterampilanane seni budaya olahraga kegiatane jiwa sosial itu kang utama sajroning nglaksanakake programe UUD papat lima Pancasila perdomane. Atiku sujono kowe kencan karo wanita liya minggu sing tak tunggu kowe ngajar neng tawananmu nganti aku nunggu kowe
Dene sesuk esuk tumandang nyambut gawe Jepul wis